الفاتحة. قال الله تعالى واستغفر القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء فآمنوا بالله ورسله وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم maka na ora ana sapa Allah Gusti Allah liyadara iku drapun ninggal jenenge lam juhud padha karo wa maka Allahu liyu'adzibahum wa maka Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim wa maka Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Ada lami jukut ya. Orang-orang sapa Gusti Allah lihat zara itu drapun ninggal. Lihat teruka. Taroka ya teruku ninggal. Wadzara ya zaru ya ninggal. Ya teruka. Tegesi ninggal sapa Gusti Allah al-mu'minina. Ninggal itu dibiarkan. Tidak diopeni. Yang pira-pira wong mukmin jenenge jamak mudzakkar salim. Alama ing atase barang antum kang utawi sira kabeh ayuhan nas sira kabeh sapa ayuhan nasu eling-eling para menungso ning kono ana alama antum antum sira kabeh kudu ing atase barang antum kang utawi sira kabeh ayuhan nasu eling-eling menungso alaihi jumbar alaihi ngatasi ma maksudnya minikhtilatil mukhlisi nyatane campure wong kang ikhlas bighairihi kelawan liyane mukhlis hatta yamiza kena hatta yamizal khabitha min at-tayyib hatta yumayyizal khabitha min at-tayyib hatta yamiza sehingga bedaake memisahkan hatta yumayyiza padha sapa Gusti Allah misahke mau misahke bedaake sapa Gusti Allah bitakhfi iki wacanane bitakhfi bi kelawan diwaca enteng mayyaza yumayyiz wa tasdidi lan tasdid mayyaza maza yamizu kaya hatta jadi yamiza mergo hatta ngambil nawasib hakikate hatta iku orang ngambil nawasib tapi ana an sing dibuang sakwise hatta sehingga bedaake sehingga misahake sapa Gusti Allah mau wacanane ya kena yamiza kena yumayiza lho ini kene diparingi tafsir yufassila tegese sehingga misahake sapa Gusti Allah al khabisa ing wong sing kotor wong sing jember
Sapa wong sing jember iku? Al munafiq. Wong munafik. Dipisah namina thayyibi. Saking wong sing bagus. Al mukmini yaiku wong mukmin. Thayyib iku wong mukmin, khabith iku wong munafik. Wong Jawa nak manani jember. Jemberi. Bitakali bi kran pira-pira perden. Ana wong mukalab wong sing wis diperdi kudu nglakoni syariat mergo wis balek akil ora edan lan ora cacilik. Asyaqati kang berat. Berat itu rekoso. Al mubayyinati kang mertelake. Mertelake ku jelasake. Lidzalika marang mengkono-mengkono takalib. Bapak Allah mongkon nindakake sapa Gusti Allah zalika ing mengkono tamyiz dipisah nama lo tafsil ya kena tamyiz ya kena yauma Uhudin ing dalem dinane perang Uhud iku lapal-lapal gampang nak kowe gelem meratekno sithik ngono wis dadine lapal-lapale ketemu terus kok di senanggal dira ana ikhtalato kowe iso nasib ikhtalato ikhtalito ikhtalito ikhtilaton dikai min ikhtilati akhlaso ikhlaso akhlas ikhlasan mukhlis dikai al mukhlis dadi mudhafilah min ikhtilatil mukhlis hamzah ilang mergo hamzah wasol ora ana sing angel wa makana lan ora ana sapa Allah Gusti Allah kana wis ngerti. Tapi aja kana sing maknane aja nak kowe meneh ana apa ora iki? Napa iku? Kana aja ngono. Nek ana apa ora iki jenenge maujud. Ana. Lan ora ana sapa Allah Gusti Allah liut liakum. Berapun makna banten niku. Berapun merohake, ngetingalake nak cara Jawa. Ngetingalake sapa Gusti Allah lan ana tolak al-badlu muncul. Memunculkan ngetokake sapa Gusti Allah kum ing sira kabeh alal ghaibi ing atase perkara sing gaib, sing samar, sing ora ketok. Fatarifu mongko kenal sapa sira kabeh ya kenek, mongko weruh sapa sira kabeh ya entuk. Al munafiq ing wong munafik wong sing luar dalamnya tidak sama jabane Islam jerone kafir iku jenenge munafik. Wong kowe terus iso bedakno ngerti iki munafik min gairihi tinimbang saking liyane munafik. Ora tinimbang nunggu mantes no makna iku lho munafik lan liyane. Qablat tamyizi ing dalem sadurunge den bedakake. Nafek ku bedane apa? Seneng goroh mblenjani janji. Nak diamanati cidra. Bang, kon mangkat sekolah ora tekan gone. Iku alamat tanda-tanda yang dimiliki orang munafik. Tapi ndak boleh terus wong munafik di munafikno ndak boleh ngomong meneh bengi ana macan, gambar-barane macan tutul, macan-macan gambaran. Kon tuku regane 1000 junekno 2000. Usah iku ciri-cirine. Mulane ngono anu kok al munafiqu nawal munafiqatu ba'dhum min ba'din. Nak wal mukminuna wal mukminatu ba'dhum awliya'u ba'd. Ba'dhum awliya'u ba'd. Beda. Wong munafik nasullah lali Gusti Allah terus digawe lali marang awak dhewe ini. Walakin Allah lan tetapine Gusti Allah yastabi bolak-balik untuk makna kowe sebelah yakhtaru ikhtiaron tau krungu ikhtiar mukhtarun kowe ngerti mukhtar apa ngene selawat nurul anwar sirul asrar teriak bila biar miftahi babil yasar sayyidina maulana muhammadin al mukhtar ndak kon dijajal dimaknani dhewe saka tasrif nahumu
Ora gampang sebule. Yastabi maknane milih. Istaba yastabi istabi istiban mustabin mustabin mustaban mustaban. Iso, ora muni kowe kok. Ora muni. Tetapi ini Gusti Allah iku yastabi milih. Sapa Gusti Allah? Nah, kowe urung pamileh dibantu sing mbok kenal yakhtar. Milih sapa Gusti Allah. Dadi yakhtaru itu nggo maknani lapal yastabi. Salah satu makna sing duwe makna milih ku yakhtaru. Jono neh barang istofa nyelir. Min rusulihi saking pira-pira utusane Gusti Allah. Man ing wong yasau kang ngersakake sapa Gusti Allah ing ma. Fayutliuhu kenek fayutliuhu mongko ngetokake memperlihatkan ngetingalake ya kaya mau tunggale ya makan Allahu yutliakum maknane padha dadi ngerti lapal ngarep mburi rasa dimaknani wong maknane padha mirsake sapa Gusti Allah hu ing man ala ghaibihi ngatasé samare man kama atla'a kaya oleh ngetingalake sapa Gusti Allah padha atla'a yutliu ittala'a yattaliu tala'a yutaliu wis duwe kabeh iku kaya oleh mirsake sapa Gusti Allah annabi ing kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala halil munafikina ing atase tingkae kaadaane kondisine wong-wong munafik fa aminu mula imano perintah iki amin amina aminu mongko padha imano sira kabeh tasrif nomor pira lan lu bar mulai kudu isonan to imano billahi iklan Gusti Allah di sing maknane angel billahi wis paham kowe wa rusulihi nek mau yo ana maknane rusul ana sifat wajib rasul nak rasul utusan siji nak rusul pirang-pirang utusan lane iki pira-pira wong Jawa para para alim ulama para hadir nak hadirin wis pirang-pirang hadir wa in tu'minu kok Gusti Allah perintah iman marang Allah lan utusan-utusane Allah nah iman terus piye wa in tu'minu lan lamun iman sapa sira kabeh ya ing Gusti Allah lan utusane wa tattaqu lan wedi sira kabeh sok-sok dimaknani takwa takwa iki ya wedi wedi siksane Gusti Allah wong Jawa maknani hati-hati lho ana siksa lho hati-hati lho, honori lho hati-hati lho, an-nifaqo ing sifat nifak, sifat hipokrit ini pojokan kalau ada apa ini? Hilang sisa ini dibina lara apa? Misra usum kok lara lara apa? Kok belengak lara apa? Takut dokternya kok mau belengak ibu dia ada dokter bi? Sakit perut dong. Weteng disini macam-macam loro ya wajar. Bak sampah ya ora loro. Wong papan. Weteng disini sprit, disini rujak, disini bakso ngarep madrasah, itu campur aduk ning jero nganti gilinge nganti lemes, ya. Wis loro. Ajal ngombe banyu putih tok ora ora, ya. Wis pirang dina? 6 dina. Nembe. Wedang berko alas-alasan ngaji pertama. Iya. Yeah. Lah aku. Nah, aku mau jam 4:30 agak teko Malang aku muludan, ya. Wadhe sak 200 kilo. Kok ngaji pertama. Sakit. Siji tok pina tok. Lah pinu gak lara. Pining, pining. Lah kowe kok gak? Kuat kowe ya. Papua iku kuat, ya. Iya, jam ya, ora ana ulara e kono. Jam. Apa ora ana ulara e? Lungge
Sing lara pira iku? Hitung ya. Ngono ge. Berhitung sik kaya sekolahan ngono. Sehat, sakit, ya. Wek, lara ta ora? Iki sapa iki kedune kok jenenge ning bar kala kedune elek. Siapa namanya? Ala yo er ketu kakas ngono kok sembonggo kaya pondok ndi ngono. Kedune seragadeg gendarane wali. Wali kemprah. Tuku ae er. Er. Mari lara ketu kuwi, ya. Iki lho ngantek azam ngantek. Lho, mambu ketemu ae. Ketu kok ireng ora coklat ora. Iku ketune wong mancing iku. Berarti kowe bolone Joko Tingkir ya, ya. Lho, Joko Tingkir sing mancing sapa? Waliane Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga diwali Sunan Joko Kali. Lah kowe mancing lah Sunan Joko Kali, ya Sunan Kalijaga duwe murid jenenge Joko Tingkir. Wah, ana sing Joko Tarub, ana sing Joko Awet, kaya Pak Iksan kan Joko Awet. Pak Iksan Joko Awet. Mbah Sirot. Sirot C, Sirot cilik. Suaranya pada gede ini, kayak ngundang putu ini, sangat terus. Gusti Allah milih saking utusan sing dipilih di persakna perkara gaib. Kanjeng Nabi perso, kelakuan yang munafik, tapi gak boleh terus menunjuk karena Kanjeng Nabi pemimpin umum. Perso, tapi orang itu, orang pareng dikit-kit orang. Lalu supaya iman, jika kamu semua iman watat takulan wedi kabeh al-nifaq ing munafik, falakum mongko itu tetep kedhe sira kabeh ajrun utai ganjaran adimun kang agung. Diwalek ya diteni adim waliane apa jolan? Akhir. Nah, kabir waliane sogir. Dadi kabura. Kabura maktan indallahi an taqulu ma la ta'lamun ma la ta'malun. Kabura maktan indallahi an taqulu ma la ta'malun. Ngucap sing ora dilakokno. Jadi Allah Ta'ala tidak membiarkan orang-orang mukmin. Ora kok dibarno ae. Iku mukmin campur aduk karo kok dibarno. Ora. Engko ora dipisahno Gusti Allah dhewe. Endi sing wong kotor, wong munafik, endi wong sing bagus ya iku wong mukmin. Mesti terbebani kok. Ana taklife kono. Wong-wong wong munafik iku nak kena beban berat. Salat bengi nak nak sebelahe jeneng Rasul sallallahu alaihi wasallam wah ngapurancang cium tangan, omongane halus, mengkuli umbel. Tapi jelune muntap-muntap kudu membunuh jeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Lah nek ati-ati ngaji ya ngaji tenan aja njo jero mbek jobone gak padha ora kena kelakuan iki. Mesti kok dipisahno Allah Ta'ala. Kamu semua akan diberitahu oleh Allah Ta'ala perkara gaib. Nanti kamu tahu yang munafik ini. Sayyidina Umar greget-greget ora karuan. Tetapi Allah Ta'ala memilih utusan-utusan Allah yang dikehendaki. Jadi utusan kok ora kok njaluk. Nak wali iso dilakoni. Angger kowe nglakoni innallazina amae innallazina qalu rabbunallahu tsummastaqamu fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ora dadi wali. Wali cirine ora wedi ora susah. Mesti iku. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun ul busra saterusé alaya munafik loro kabeh nang ajenge Kanjeng Rasul ngene-ngene ana perintah perang jepipen dhek kok ngene bareng jero tapi mangkel tapi dimpet tapi konangan Sayyidina Umar iku biasane sing kudu nyeketem ya, namanya ketem mula kudu dresiki njaba jerone supaya wedi karo munafik kenipakan. Munafik ku jabane tok Islam, penampilane Islam halus, ngomongnya lincah, licin. Wong ngalahno sing sing Islam tenanan iku.
Mulan kan dibatasi iman lah karo Gusti Allah lan utusan sing tenan. Sehingga iman marang Allah Ta'ala lan utusan, jika kamu bener-bener iman dan takwa, ya, takwa yang takut kemunafikan itu jadi campuri. Kanjeng Nabi menunjukkan tanda alamat, ya, rambune munafik apa? Anggur ngomong goro, nggih dinteni Kanjeng Nabi pernah janjian karo wong nunggu ngantek pirang-pirang. Ngene nek prapatan acara kene, malah ditakoki kok. Lho, kok nang kene kok sing janjeni ana sing janjeni kok ning kene. Mergo kuwatir iki hati janji meleset ngomong goro dipercaya kianat. Kon mondok gak deres kianat. Nak gelem ngono mongko bagi kamu mendapatkan pahala sing agung, ora cuma empre-emprean. Nah, kok ana walakin Allah yastabi mirrusuli mayyasha. Nabi dan utusan itu ora ana sekolahane. Ora ana ikhtiare. Tak tirakat cah gen dadi nabi ndak ada. Tak ndonga gen dadi nabi gak ana. Dadi jeneng Rasul sallallahu alaihi wasallam iku gak pernah ndonga pengen dadi nabi akhir zaman. Sing ndonga Nabi Ibrahim alaihissalam. Rabbana waj'alna muslimaini lak wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan lak. Nek pemek dadi wali iso. Angger Rabbuna Allah terus bertahan terus Gusti Allah ning kene terus dadi wali. Nabi utusan pilihane Allah Ta'ala. Walakin Allah yastabi min rusulihi may yasha wa la yahsabanna. Right.